Nyawang iki lek nyawang kok nganu lerok ngono. Iki ape nyandi? Angkringan. Nek angkringan. Ngene Mbah Cokro ya. Cokro. Yo. Iki aku mek pengen tuku jahe serit tok lho iki. Yo, dibuka pintune, belajar buka pintu dhewe. Ndang. Enggak wani om. Nah, monggo yo, pinara. Linggo apa? Dinggek. Ada dingke piye? Oke, tenan. Tunggu Bang Se. Boleh tak on ngono ya. Ini nyandi iki. Angkringan. Nek angkringan. Tuku apa nek angkringan? Begitu. Lah ndek iki jereke mare penyakit. Apa enggak? Jereke mo ra enak, ambune bacin jerekmu bekecot. Pangan. Delah, ndek iki lho ngomong ora enak Om ya. Oh, ning apa gua lho. Guaan kono ning nggon sak kidul lek omong ngono. Bekecot jerene enggak enak. Berarti kok enggak usah makan bekecot ya? Pangan. Ada sedikit. Lek ngepir mung piye? Ada sedikit. Nyapa lek surup-surup malam Jumat kok mesti nggoda Mas Tapau. Nyapa ngono kuwi. Saiki sadar wisan. Satu. Oh. Kok juga ngibel Sak bareng nggawe video mengke nganu apa jenenge ndonga wisan. Dongane sapa mengke? Karo lek nyeluk kok jangkar karo bapak. Sore mati kepulang. Dan sapa sih tak enak sing mati ning kuburan? Bu. Lah iya didongak. Muga-muga padhang dalane jembara kubure. Amin. Alhamdulillah. Tuh. Arep gelek apa? Natu mangan apa? Wak lele. Iwak lele bebek apa arep? Kene tak lapis iki presen. Coba kopi. Ngombe apa? Kopi. Kopi kondi? Kepamarin. Komen makrim. Ya beleng aja yang beleng. Iki jenenge apa? Itu Kok es jeruk iki jenenge nganu banyune digawe nganu iso. isu. Benda amis. Panas. Heeh, dadi lek mari maem muluk ngono kae, isuwe gawe iki tangane benda amis. Mangan apa nado? Lele. Apa enak? Enak ye. Iki mau semojak sapa ae? Empat. Omblek. Terus apa nih? Oke. Terima kasih. Nah, nado. Kita wena omblek iki wena omblek, wena omblek. Monggo Om. Nggih. Oh iya, makasih. Rokok murah makasih. Nek omah. Rokok. PPE teko. Lilene teko, lilene. Lele. Lilene natu teko. Kuwi lho ya apa Lele natu teko. Sampe tangan keren lho. Ki omblek, Ini belum atas ki mas. Iya, Pal. Belum atas. Paling enggak share Om enek mlusi. Ya tuh dia iki pengen lele. Mantap. Boleh arep tawe ngono aku to. Nomre ora kok. Apa itu jenenge tuh? Di sawang toh. Mak apa iki? Lele. Apa enak? Apa mau? Lek. Ini segone. Kita harus banyak belajar sama Ripnatu rek ya Allah. Tiap maem sak maem anakmu tuh Om. Saresik. Tiap momen iki nyapu-nyapu gerak gede. Saya bersyukur nunggu ya iya. Bisa waktu saya nene ya Allah. Sehat-sehat ya. Nah tuh sok dan cetos yang bener.
untuk besok nek awon sapa-sapa binti sayang karo ngakeh ya. Oke. Ngakeh sing sayang mek cedho iki. Lek nakal ya wong gregeten. Ya. Tempat meneh. Aduh. Alhamdulillah ya Allah. Sampun tanduk. Ya Allah, ya Allah. Alhamdulillah. Sik dipamase kayak ngombe teh. Teh anget enak. Wah, saya kayak silent. Wis keturutan. Ndang to aja ngono. Lek mamah iki sing apik, Ndang. Alhamdulillah, lek habis iki piye lek mam? Alhamdulillahirabbil amin. Tangannya piye lek alhamdulillah. Amin. Gak tisu nih, udah tuh. Tisu. Bibire disapi. Itu kok, Nah, ngono kuwi lek mak. Dadi enggak belepotan. Ndang tae diminum. Rawapi ya Mas saya. Rawapi ya. Kipakku. Pakai apa? Iku. Pesik dia nak tu. Gelap. Iya, alhamdulillah parah. Alhamdulillah. Kadek ini Tengokne. Pengen nganu sampai yang lidur-lidur. Loh, jadi orang paknya jasad terai pada mobil. Lah dia ini sik ngreges kok. Sik enek mangat-mangete yo becak metu. Alhamdulillah. Lek turun kok angkeler tenan iki nggo. Mantap. Awak anget, ngombe teh hangat. Penjalukane kadek ini lele goreng.